Nggih. Ben rada tipis. Rada owah. Ora jenengan ki tipis kok. Tipis Kayak lho kaya blabak sing kena klothok lho. Aduh. Tenanan lho. Apaan? Kaya triplek. Apane? Nggih, Bu. Pripun, Bu? Nah, Iki kasep tipis, tipis rasa malunya. radesin. Tenan kok. Sudah biasa. Diaturi sambal kemangi. Sambal kemangi. Sakit ya, Bu. Oh, pianto no nyah-nyoh ngoten niku jan kula niku remen niku. Ayo, ayo. Monggo yang mau foto silahkan. Jangan Mangan
jane arep Aku bubar apa? arep bar ora gelem barak ya, Mas. Wong pupung terang kok bar ora ilok. Walah. Ya, Pak. Walah, nggih monggo. Wong terang kok bar ya, Pak ya. Ora enak. Iki sih ditanggungan siji enak. Wis lung rene. Nggih. Nah iki Pak Salam ki ngersake karo Nok Nggih. Intan jumeneng iki Napa lagune apa? tembangipun, Mas? Lagune apa? Kembang Rawe. Cecak rawa, Pak. Alah jenengan iku nggih Karo kaketan kok cecak rawa. alhamdulillah awake dhewe ya wis Mas. diparingi nugroho karo Mas Rindo sing kagungan son. Matur sembah nuwun ya, Nah, Mas. nek iki- Mugi-mugi sonipun tambah laris Amin. manih. Sone jembegur niku, Pak. Jemegur. Jemegur. Oh, nek jembeng ki lak ya. Pokoke sone yo nyis ngene. Nggih. Diaturake tembang Rawe iki sih siji. Ya. Dawuh saka panjenengane pepundhenku Pak Salam ngersake tembang Rawe. Diaturake. Ya. Ajeng duet apa pripun Pak Salam? Oh mboten. Ora nok. Ya, cukup jenengan. Ya. Pokoke iki iras foto-foto. Sakderengipun dipun pungkasi lumading adicara ingkang ngersakaken tedhak citra pengiston foto sareng-sareng putra pinanganten kasuwun tindak wonten panggungan. Lagune Kembang Rawe. Monggo, Pak. Ajeng duet mboten? Iku lho sing ngersake iki lho. Wah.